Genah uwes nang masak ra krungu. Hae nek haemu piye? Hae. Ugi kula aturaken kadang kula anem di Amar Prasopo nggih. Ya Allah, kaget aku enek mantanku to ngene. Wedemu sapa? Mas Ken. Mas Wondo ke. Biasa diantem toh. Ya Allah. Imoso kabeh ya kowe digasak. Lho lho lho. Lah kula nembe ningali lho. Ya Allah ya, ya ngono. Ambung, cium nek wani cium, cium. Yo, aku suwi ra petuk lho aku iki janoke. Apa menegara kira nek hukum tenan kok. Napa? Kowe tak kuekrek lambemu kok. Sadereke jenengan kula kalih niku riyen lho, Pak. Ora lho Mas Wondo mang ngipi apa mambengi iki. Darene ngipi SMS aku. Ngipi aku iso merumuskan bae banci iki saya isuk saya ganas bae. Ngomong iki kok. Iki lek randa kon mulih bahaya iki kok bocah iki. Yen prawan prawanan kula sing ngejak ngene iku lho. Sing gare bubrah ngene iku kok kulone. Mas Wondo niku. Ngati-ati barisan saron awas hati-hati. Iya. Pokoke cepakne tabuhe lar ngabung kuprok ae wis. Nggih. Metu kusuk kapan iki? Ngerien. Sabar. Ayo yuk. Tae Ndara Janaka tertarik karo banci an iki ora. Ayo yuk. Yo. Sukri ke penggemarmu. Ayo coba didekati dulu. Mama. Emang gue wanita apaan? Ayo. Oh iya, wis. Wis. Wis marem. Kurung irung krasa apa-apa. Mosok wis.
Yuk.